Kanca. Sawangen kae kanca. Sing lungguh ngedengkrang ana dhuwur. Wis lali karo kewajibane. Sing ngakune wakiling para kawula, malah sing sepisan gawe tatu ngono kok mundhak pangkate. Pengen nyekel negarane awake dhewe. Dongake ndang modar ae. Lah. Di panah. Begegek ugek sadulita hemel lae Ndara Arjuna sampun sakwetawis dangu anggen kula mas paosaken dika Ndara Dananjaya ingkang semunipun kesrimpet raos rudatin. Gus, lelakon niku adile mung dilakoni, panandang niku adile mung disandang. Yen sampeyan mung tansah gresah, yen Ndara Janaka mung tansah ngresula, tegese ndika Ndara Arjuna maido marang adiling kodrat. Kamangka Gus,
Kamangka kodrat niku sing gawe ora ana liya kejaba mung Gusti kang murbeng jagat. Kakang Semar Arjuna wis jinejer aning Madyapada dadi satriya satriyaning negara ingkang darbe kewajiban kang duweni jejibahan melu-melu ngreksa marang katentreman lan karaharjaning bumi Ngamarta. Nanging yogene ripalungguhan iki Ngamarta sing kawentar tentrem malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondang ning saiki malih kebak ing panandang. Kyai, yen para kawula para bebrayan agung ing Ngamarta padha nangis njerit rereyongan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute Sentana Praja ya klebu Janaka iki Kyai Semar. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadareng amomong memangun manah rahayu aywana tan akolong gumolong manadukara nyuwun sewu Ndara, mesti kemawon paduka mboten kekilapan. Lakuning jagat menika cakra manggilingan kahanan silih gumanti. Sing jenenge tantrem menika mboten langgeng. Ayem menika mboten langgeng. Ketitik kahanan ingkang dumadi wonten bumi Ngamarta sakmangke. Perkara negara sampeyan Ngamarta ingkang kebak ing panandang, para kawula ingkang uripe sarwa kecingkrangan punika awit saking dayane jaman sing wis sepuh, donya sing wis rapuh. Mbok menawi sampun dados keparenge Gusti, sebab nyuwun sewu Ndara, carane Gusti Allah, carane pangeran tresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke umate dituruti niku mboten. Ning malah tansah dianakake wujuding pandadaran utawi ujian. Conto Rasuling Gusti, utusaning pangeran nika. Rasul niku lak klebu utusaning pangeran to. Rasul niku lak klebu umate pangeran sing ditresnani.
Ning cobi sampeyan teliti sampeyan glejah. Pundi utusaning pangeran sing mulus kepenak uripe, kepenak sugenge, ra mboten wonten to, Den. Anane rina wengi mung katimbrung ing pacoban, katimbrung ing panggoda, katimbrung ing pangrencana, Dara. Awit sedaya kala wau tandha asihe Gusti marang titahipun. Guru kok tresna karo murite, ora kok njur murite diumbar sak geleme dhewe, nanging tansah dipun wontenaken pasinaon ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun. Watone manungsa isih gelem napake suku wonten bumi, waton nyawa taksih gondelan karo raga. Sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Negari Ngamarta semunipun sak mangke wiwit saka dhuwur, saka tengah, ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti ingkang Maha Nasa. Sing sugih ya dicoba, sing melarat ya dicoba, sing derajat pangkat ya dicoba, wong bagus dicoba, wong ayu ya entuk pacoban, sedaya antuk pacoban saking Gusti, Den. Kari menungsane kuat nglakoni pacoban kala wau menapa mboten? Wong sugih kok ora kuat cobane, dadi wong cetil ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah. Wong melarat ora kuat ing coba, dadi wong lecet yen perlu dadi wong sing seneng colong jupuk. Lho, padha. Wong pangkat pejabat kok ora kuat cobane, seneng nyelingkuhke dhuwit negara. Lho niku tenan. Niku pun rumus ngaten. Ingkang intisarinipun menapa to, Den? Sing intisarine wong urip aja wedi nantang karo pacoban. Lah sasampunipun kahanan negari Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin. Kula suwun paduka ampun mung maida, ampun mung nutuh diri lan ampun mung mangku tangan. Ning kudu ana osi ing manah krekating jiwa, melu uyung-uyung hanyeng kuyung. Kangge srana yuwanane bumi Ngamarta. Sik, kula sakniki tak takon, Semar badhe tanglet. Yen pancen sampeyan niku satriya kondang, yen pancen sampeyan niku satriya sing peng-pengan. Anake Prabu Pandhu Dewanata. Banteng-bantenge wong tanah Jawa. Paduka sampun mireng kabar menapa mboten? Mbok menawi ing Gunung Kutarunggu badhe wonten tumuruning wahyuning ratu ingkang sinebat Wahyu Makutarama. Jenengan pun pirsa dereng Gus. Semareka den prayitna Hasmunira rire eka balik titiyani gandayani Wahyu Makutarama Kyai. Inggih.
Wahyu Makutha Rama niku wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem Hastabrata. Menawi kersa lho, menawi kersa. Ning kula mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken munggah wonten ing Gunung Kutarunggu. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun satriya kedah sarana laku brata Den. Kyai Semar Badranaya. Pindha kepapak obor sewu satemah padang tetrawangan awit saka pituture Kyai Semar Badranaya. Mula ayo enggal gandhengen tanganku. Arjuna bakal nglakoni krida brata munggah ana Gunung Kutarunggu Hanggayuh Nurbuating Gusti kang wujud Wahyu Makutha Rama Kyai. Inggih, sedya hayu manggih rahayu Gus. Dikon damel TKT satriya tanah Jawa. Ndara Janaka mugi-mugi saged kasembadan anggenipun Hanggayuh wujuding Wahyu Makutha Rama Den.
iku sukmane Raden Kumbakarna duk rumuhun iki. Hoi. Wah, hoi. Yaksa gora rupa risa deng nalendra yaksa kalalaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabawa Gora mawalian Dityadur Balaharsa Ya
jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara aku Kumbakarna kang wis abadan sukma tak rewangi kekitrang munggah gunung mudhun jurang amarga ngupadi adiku sing tak tresnani Gunawan Wibisana. Kumbakarna goleki Gunawan Wibisana mung bakal njaluk pituduh babakan kasampurnanku. Krana wiwit lelakon jaman brubuh ngalengka biyen nganti tekan seprene ragaku wis lebur nanging sukmaku isih kelambrangan tanpa katerangan. Slendra kang rasa slendra sing dadi jiwane Kumbakarna adikku Yayi Gunawan Wibisana Yayi. Si adi mapan ana ngendi Wibisana? Mara gage tuduhna dalan kasampurnanku. Mara gage tuduhna dalan kasampurnaning Kumbakarna Yayi. Saknyatane kunjung seret pinangku Wibisana Hanjrah kang puspita harum
asiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya ing maweh raras renaning driya Adiku Di Gunawan Wibisana Yayi wis sawetara suwe anggonku ngupaya marang kadang para yayi nanging bareng ketemu karo adiku Gunawan Wibisana kenang apa si Adi tak rangkul kok sajak ngindani Yayi apa si Adi wis lali marang pun Kakang apa malah si Adi wis ngemohi marang pun Kakang Yayi? Nuwun inggih Kakang Mas. Saderengipun kula matur ingkang kathah. Sungkem kula katur dumateng Kakang Mas Kumbakarna. Iya. Yen to si Adi durung paring wangsulan kenang apa si Adi tak rangkul kok ora gelem? Aja dadi atimu. Pun Kakang ora keduga nampa sembahmu Yayi. Inggih Kakang Mas. Milanipun kula paduka rangkul mboten purun. Titiwansinipun sakmenika tinimbalan wonten pangeran. Katarimah gesang kula saged muksa sak raga kula. Namung menawi kula karangkul Kakang Mas Kumbakarna, gek nyuwun sewu. Paduka maksih anandang rereget kados mekaten. Kula kinten malah badhe handadosaken pepalang anggen kula badhe anglampahi kasedan jati Kakang Mas. Iya Di. Yen pancen kuwi sing kok nggo dasar, ya tak tampa pangabektimu Gunawan. Ya mung sak rampunge pun Kakang nampa aturira kabeh mau. Saya keronta-ronta atiku Gunawan. Gek mungguh ana ngendi? Ana ngendi mapane dosa lan kaluputanku ya Di? Gini yo nganti pun Kakang hanyandang lelakon kang kaya mangkene. Nalika Kakangmu Kumbakarna jaman isih urip biyen, rasaku kaya ora kurang pengati-atiku. Ewadene kok ya maksih kesandung ing rata kabentu sing tawang Gunawan. Syukur sakati jumurung Kakang Mas. Dene paduka Kakang Mas Kumbakarna ngrumaosi ing reh panandang ingkang kasandang. Nyuwun sewu Kakang Mas, dosa miwah kaluputanipun paduka Kakang Mas krana rumuhun wantun lumawan tanding Prabu Rama Wijaya sakwadya balanipun.
Mengko dhisik Gunawan. Apa ora kleru waturmu kang kaya mangkono? Coba pikiren. Pun kakang iki jejering satriya. Aku dilairake lan digedhekake ana bumi Ngalengka. Mangan ngombe wulu bumi utah darah Ngalengka. Lan maneh Yayi, nalika aku magut ana paperangan biyen, ujubku lan niatku ora mbelani Kakang Rahwana utawa Kakang Dasamuka kang pancen sasar susur bebudene. Pun Kakang magut pupuh, niatku ya mung mligi mbebela marang bumi kelairanku. Kang nalika semono dinggo jak-jakan Prabu Rama sak wadya balane kethek. Ing atase aku jejering satriya bela negara kok luputke iki piye pitungmu Gunawan? Nun inggih Kakang Mas. Kula ngakeni babakan labuh labetipun Kakang Mas Kumbakarna. Namung jengandika kedah imut Kakang Mas. Labuh labeting satriya menika boten kenging nilar gangsal perkawis. Ninggal limang perkara lakar kados mekaten. Ninggal limang perkara kuwi mau apa wae Gunawan? Ingkang setunggal tumindakipun sesanggeman kedah linandhesan manembah dumateng pangeran. Angka kalih luhuring kamanungsan ingkang adhedhasar leres lan adil kedah tansah pinesti. Angka 3 raos manunggal kedah tumanem wonten jiwanipun satriya. Angka 4 sabarang tumindak kedah mawi sarana sarasean. Lan ingkang pungkasan angka gangsal duh Kakang Mas. Labuhing satriya kedah tumuju dhateng raharjaning tiyang sak nagari. Ing mangka rikala semanten paduka Kakang Mas Kumbakarna nembe wungu saking Nendra. Kakang Mas nembe wungu saking Nendra dereng ngantos manembah dumateng Sang Hyang Manon. Tuwin dereng anglampahi sarasean dhateng sak padha-padha. Saha mboten metang ing reh raos kamanungsan, namung adhedhasar manunggaling bangsa, tuwin tresna bangsa kemawon. Wekasan lajeng sedanten sinareman Kakang Mas. Mboten wonten paedahipun paduka bela negara kala wau Kakang Mas Kumbakarna. Lah dalah. Wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagari Ngalengka. Sang Kumbakarna namane Toriko warna diyu suprandening gayuh utami. Wiwit duk perang Ngalengka ngenya darbe atur mringkeng raga murih Raharja. Iya di pun Kakang lenggana ing reh kaluputanku Yayi. Nanging Gunawan, kira-kira apa ora ana dalan liya kinarya panebusing dosaku iki Yayi? Nyuwun sewu Kakang Mas. Tiyang gesang menika tansah hambudidaya.
lugunipun taksih kathah srana damel hanjejekaken lampah. Kawimbuh malih ageng raos panalongsa paduka Kakang Mas. Mila menika wonten srana ingkang kedah tinempuh. Coba ngendika Yayi. Kakang Mas keparenga paduka Kakang Mas Hangupadi dhateng satriya panenggak Pandhawa kekasih Bima utawi Wrekodara. Bilih sampun pinanggih anyuwuna dipun sampurnakaken ing mriku paduka badhe nampi aksama saking pangeran do Kakang Mas. Banget panarimaku Yayi Gunawan. Siadi isih darbi rasa welas marang pun Kakang. Gandeng Wustrawaja Yayi. Keparengipun Kakang mundhut pamit tumuli Kupadi Raden Wrekodara lan pamujimu sing ndak jaluk. Muga-muga ora kleru dalan kasampurnanku Yayi. Nun inggih Kakang Mas. Sembah kula ingkang humiring paduka Kakang Mas. Kang Malwarya ingkang gambira marang akangan ong Singkem Kang Netra sedhakep Ponangasta sedyaning kayun saderengipun sowan mring Pangeran Dyan Gunawan Wibisana arsa angipataken nafsu bebayu patang perkara giya medal saking pengawakaning Dyan Gunawan. Lahir batin ojo nganti namung
Dara. Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning larana paralen saking liyep layap ing aluyut Kakang aku penak-penak ana guwa garbamu kok tok wetoke ana apa to Kang aku dulurmu Kala Bantala Kakang. Oh iya Kang eneng apa Kang? Aku lagi kepenak turu kok mbok gugah kon metu ki ngopo aku Kala Dahana Kakang. Kakang eneng apa Kakang? Aku dulurmu Kala Ranu Kakang. Lah ya jane iki enek apa to Kang? Wah jan ora ngenak-enaki wong istirahat. Aku Kala Maruta Kang. Kabeh dulurku kadang tunggal bayu. Kala Bantala, Kala Dahana, Kala Ranu lan Kala Maruta. Dina iki wis wahyaning mangsa kala, kowe kudu pisah marang pun Kakang. Oh, dosaku apa, Kang? Aku kok kon pisah karo kowe? Ya dosaku apa, Kang? Kok aku rame ora entuk melu kowe nai jare dosaku apa? Apa wis deleh karo aku to, Kang? Apa wis bosen karo aku? Apa wis entuk gantine to, Kang? Kok saiki wis ora entuk melu rombonganmu jare luputku apa? Yayi Kala Bantala, Kala Dahana, Kala Ranu lan Kala Maruta sumurupa ketrima kang dadi uripku bisa muksa sak ragaku nggonku sawananing ngayunaning pangeran. Nanging aku kudu bisa ngluwari apa sak randuning badanku resik kang dadi jiwaku. Apa aku dosa? Apa aku dosa, Kang? Sira ora dosa, nanging sira kedunungan watak dewi-dewi. Kala Bantala piye, Kang? Kowe kuwi sekti mandraguna prawira jayeng palugon nalika kowe manjing sanubariku sira ndadekke gunawan kesinungan kasekten kang linuwe. Ya mung cacate Kala Bantala sira iku seneng memangan doyan turu karem nyuwara seru dasare uripe ngongso-ngongso. Kuwi elekku, Kang. Ya Kala. Kala Bantala pancen kuwi kang dadi luputmu. Kala Dahana piye, Kang? Sira iku hambek sudira lan duweni kewanen. Ya mung cacate sira iku panasbaran, srei drengki milik darbe elian. Mula yen sira kepengin manunggal kelawan pun Kakang, sira kudu bisa nglebur dosamu iku Kala Dahana. Oh, iya Kang, iya. Aku ki ngrumangsani senadyan aku iki sekti mandraguna, aku iki duweni kewanen. Ning cacatku aku iki pancen panasbaran. Tur aku iki wonge sreinan Kang aku iki. Lah nek dosaku mapan ana ngendi Kakang? Kala Ranu, sira iku gelem rekoso lan sregep prihatin utawa prihatin sregep olah topo utawa seneng tirakat. Ya mung cacate Kala Ranu sira iku demen cidra, ngumbar hawa nafsu syahwat. Senengane ya mung ngudi olah kridaning asmara, dasare seneng garap sing dudu ndeke. Kerep jajan. Dasare sira iku yen karo wong wadon kasar. Kuwi mbiyen Kang aku seneng jajan kuwi mbiyen, saiki wis ora Kakang, kuwi rasakno dhewe. Wah iya Kang iya. Leburen dosa ingkang pungkasan kowe Kala Maruta. Iya Kang. Jane cacat kuwi nggon ngendi to Kang? Aku ki kurang piye dadi wong? Aku ki enenge ya mung sendika dawuh, dikongkon ngalor ya ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul.
Aku ki jan ora nate banggel rembug ora nate, Kang. Kala maruta sira iku nrimo ing sak pandum. Lah rak tenan to. Aku iki nrimo kok wong dikeki bayaran pira-pira iki watone isih dijak no aku isih nrimo. Watone isih dijak nyopir elep no aku jek trimo, Kang. Aku aja dipisah yo, Kang. Ngene ora ana aku sing dienggo pengewan-ewan sapa, Kang. Kala maruta senadyan sira iku nrimo sak pandum nanging ana cacate. Cacatku nggon ngendi, Kang? Cacatmu sira iku wegahan, moh rekoso, seneng umuk lan sira iku mung tansah lalen. Lah wis tuwa kok, Kang. Wis tuwa nek lalen ya lumrah to, Kang. Wose kudu dibenerke dhisik sing dadi tumindakmu. Banjur prayogane kepiye, Kakang? Yen sira kabeh kepengin ninggal sumusul marang pun Kakang, dina iki golek ana panengah Pandhawa kekasih Arjuna ya Raden Janaka. Njaluka pangleburing dosa marang Raden Arjuna kuwi mau kadang tunggal bayu. Putra Pandhawa tata katiwisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana wah iya Kang yen ngono aku njaluk pamit bakal goleki panengah Pandhawa kang kekasih Raden Arjuna. Aku yo njaluk pamit yo Kakang. Yo tak golekane Raden Janaka ning kowe aja negakne dulurmu papat iki yo Kang. Iya. Swargane pun Kakang kelawan kabeh iki beda yayi. Nanging yen sira temen anggone ngupadi marang dalaning kasampurnan mesti kabeh ana dalane. Ngestoke dawuh. Aku budal dina iki, Kakang. Eling-eling Dian Gunawan Wibisana jalma limpat seprapat tamat dasare sinung daya luwih riwesnya ngipataken sedaya nafsu ing mangke ketrimah gesangipun Gunawan Wibisana muksa sak ragane